ngambar arum sang kusuma apik tenan aku seneng abdi-abdime iso gawe lipur penggalihku le pentas bengi iki jan luar biasa nggih mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki lurah heeh wis apik iki nek ya kejaba saka kuwi ora mikirke senenge ya diajeng inggih ning kudu mikirke pahite tegese ngene gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana pengeten iki nek nganti ketratase nang sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat menika gumantung panjenengan ingkang dipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggal jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten maning. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Injih. Menawi panjenenganipun Sri Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna kaliyan Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles, injih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati ingkang Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korenipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG. Sewu nama sandalipun dipun tulisi BG tak kater. Wis bola-bali ilang tak kater tak tulisi BG minjane mboten sak ditulisi ndak ketarani kebacut kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok niki Dede selalu napa? Selalu kok selalu niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pak. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sokalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban.
ino panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kenthos waluh gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana diadiala Saraswati wana kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari Ngastina Gusti Ayu inggih Panembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk oh inggih kula tampi dawuh sami-sami nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu Rekanapati Harya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk oh inggih kula tampi dawuh sami-sami wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Panembahan menika ngaten mugi andados ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar amargi nampi pelaporanipun Panembahan Taman Negari Ngastina kula nuwun sewu lho kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten namung mitra caturipun Panembahan bilih nuwun sewu Panembahan menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banawati kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina kula nuwun sewu lho menika tobat kula nuwun sewu lajeng Panembahan menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamahan asmaning Banawati dipun anggep kula menika wong wadon menapa dipun anggep kula menika wong wedok murano piye ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyan ing taman menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Panembahan kula nuwun sewu panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk menika nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah menika sanes sinten-sinten Bathuk kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon panjenengan kula aturi semikir wonten wingking kula tak ketemu karo wong lanang menika lah kok epeh temen gedhoane kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwane Narendra Ngastina oh upami Piyai Kakung menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang kula Brambang kula iris-iris kaya lombok mesti badhe kula percaya menungsa menika wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna mbok nek pancen lanang tenan kon metu aja ndelik teng mburine wong wedok wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan ora wani nanggung perkarane ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab lho Dek Pate pripun tak kira nek wong lanang duwe derajat duwe pangkat lah jebul kere nggih niki to mangsalah niki rak wujude Bagong to niku Panakawan Madukara to halo Begawan Durna iya aku sing tekan kene wonten apa sampean kok muring-muring kowe menungso ra tatanan kowe wong randhe hidup isin kowe ora ngilo karo gethokmu. Kena apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu melancat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula.
Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti ayo kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelek mapan wonten Regaring Sedina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyo mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cunduk sampun mathuk sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ing neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Man cekel nek iso. Katresnane ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindase kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan duna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tak krincong sikilmu. Ora bakal pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendharaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih tak kedawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambungne wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak-dakane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindas sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedan. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngerti. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki perang marahi ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku wis awakku letek. Ngono kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun niki kula ladosi. Dar tak ladeni muncul tak ladeni siram tak sirami. Bubuk tak pok-pok. Aduh. Petro karo garan nek ngerti sapa candase. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong.
sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangano kerjane Bagong. Apakah pranggul mungke ngayuda kemapak bawatnya bentar kebawaknya mungke ngaloka wiladalah setan ratatanak jebul bener ngendikaning bapa Penemban Durna lan Paman Pakti Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Panjen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, indane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngopo? Wong urip ki antri modal. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki mangkar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tatahi pecahi dada utaing marus. Lho. Wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarma, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane kantiku parat. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perang kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawi tangane Surtayu plethak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu.
Bagong gembilo sirai gleleng pacai jebul sing dombani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Sadyon garbo guwa garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Paranyata Surtayu aja kendhak sika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng pledhot iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Paranyata pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Siramu. Wah. Arep malik ping pira cemengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati. Ora mundur nekuk penjalan golek dalan nang karep untung. Konangan aku dadi apa modar iki mati ya. Piye, Cit? Wah, ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh.
Bagong ngampuhe raja sama-sama. Sesaka Setyaki dadi Gatotkaca. Sesaka Gatotkaca dadi Antarja. Sesaka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Saka Antasena dadi wong lemu, Pak. Oh. We apa? We tok. Heeh. Oh, kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndae montrai kotang. Oh. Jejel ke cangkem kula, Mas. Mandluk wonten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Prembanduna piye Kakang? Oh, Bagong cundha maneh jeblok ketemu. Kaya tau weruh pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah panus maning jajaran kaya apa kageting penggaliku bareng aku ngusurak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake ento Bagong kemanjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani baliya marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek muncul tutang basa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malih kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amusramrata Camrata imbang yen padha-padha. Iki nata mandura Prabu Baladewa iki.
kaca ki piye? Dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu melonjak. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati tra, mati tra. Wah, setan lah. Ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Lah ing atase Kyai Nenggala ki pamane Satru Sekti. Nenggala ki tamaki Gunung Jubruk Skora Sat kemeng kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong. Bagong putih kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejam lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banawati. Terus endi? Yai Taru Banawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati. Kula wonten paring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa terus dadi pun kakek? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Bener kok preso Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung kono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banawati. Aku Bagong. Tobat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dantung. Ngono. sanget dinyanyi kok ora sampun saged unggul Sapura Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun samuning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun boten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene
Heeh, sumene sawetara manjing ana ing Taman Sari, aku laderono dahar. Nggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Nggih ngesnaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kename cilik banget. Bebek ngono apa ayam? Banyak. Oh nggih ngesnaken dawuh sing gedhe menan. Inggih ngesnaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Nggih. Gorengno tahu. Nggih ngesnaken Kowe pekarem aku. Nggih. Engko bar kowe terus tempe. Nggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken Rasa dibacem sing kemriyuk wae. nggih. Monggo kula dheraken kira ayo. Ngaso.